ing MTSN Sidoarjo. Dia kula ing Tunas Kasemakan Palang juga. Sun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Alfiana Syarayudya sama tim Bali Alfiana. Kula saking alumni MTSN Tunggal Tuban. Dia pula ing perumahan Gria Jenggolam Tuban. Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pengantin nami kula Anastasia Wardania sampai di Bali Tasya. Terus saking alumni SMP Nasari Tuban. Dia pula yang sedang haji Tuban. Matur suwun. Panganten nami kula Ahmad Salahuddin, Maten Dimulti Kula Saling Alumni SMP Tunggal Silaban, Beliau kula ing Saiki gawe yel-yel. Hati gawe.